Kalau dengan tidak ada wong apik sampai besok sampai kapundhut saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sapa wonge dikersakno Gusti Allah dadi wong apik tandane wong iku seneng ngaji. Ngaji seneng nikmat tinimbang delok tudru. Sing kula takon jenengan delok tudru 3 jam ambek ngaji 3 jam. Krasa pundi? Jenengan puji syukur ana Gusti Allah didadekno wong apik seneng ngaji. Niku tandane wong iku nek diparingi Gusti Allah dadi wong apik, diparingi atine seneng ngaji. Ojo sampe wong ngaji iku dikendoni. Diojo-ojo dengan dosa gede. Ojo ngaji nang apa yang ini keren. Gak iso ngene iki. Bah ngaji dukono, sing penting isine ngaji. Ngono model iku. Napa sing wong iku dikon ngaji? Wong iku nek gak gelem ngaji dikuatirno bodho urusan agama. Bahaya. Wong iku nek gak gelem ngaji dikuatirno bodho urusan agama. Ngantuk agama. Nek ngantuk kula dongani pisan. Gila. Jenengan ore-ore ngaji ngeten iki. Umpama jenengan mati duwe tinggalan iki jenengan go kuburan bendino oleh kiriman ganjaran wong ngaji. Allahumma amin. Teng surat Yasin iku enten. Bismillahirrahmanirrahim.